ngestoke dawuh Sang Prabu Dandang Gendhis. Aku supaya ngupadi maling ngaguna. Nanging yen aku ora bisa nyuwanake, aku mesti nampa pidana pati. Adik, Sinten? aku Aguna. Kowe sapa? Yen lakon karo aku, Ya. aku Langkir. Langkir. Iki Kusumane Ayu Daneswari. Oh. Yen ngono, kowe kuwi maling Aguna. Ketemu pirang perkara? Merga aku diutus Sang Prabu Dandang Gendhis supaya ngupadi sisik melik sapa sejatine sing ndustra Kesumane Ayu Daneswari. Banjut kepiye karepmu saiki? Kowe mesti tak cekel. Tak suwanake ngersani Sang Prabu Dandang Gendhis. Mengko dhisik. Kados pundi? Sing ngersakake dicolongke aku. Tegese dudu Kakang Langkir sing luput. Nanging kula menika memban dawuh dalem Sang Prabu supados ngluri maling Aguna semalingan. Kados pundi mengko Kusumane? Kakang rasa perlu kuwatir. Mengko aku sing bakal tanggung jawab mampir ana ngarsane Kanjeng Rama iki. Biar mekaten Terus kersanipun kowe wani. kowe itu tak cekel. Ayo. Maruta. Manut. Yen mengkono kamu, aku mung nderek Kusumane Ayu. Yen mengkono karepmu, aku yo bakal manut karepmu. Kowe kok kangen opo? Sayang, iku lek iku wis tekan. Kan iku nang tekan kene aku. Banget aku toyak-oyak karo wong nego. Kowe sapa sing ngandani? Nek aku tekan kene iki sapa? Ayo Bapak Robiong to. Sing ngandani aku yo tak goleki dhewe, sing Bapak Robiong ora ngerti, ora ngomongi arep ning endi, le nyambut gawe. Terus waktu tak goleki bablas tekan endi. Nggih mangke rumiyin. Banjut kepiye iki? Perkara iki prayogane. Ngestoke dawuh Sang Prabu Dandang Gendhis. Iki aku Langkir supaya ngupadi Kesumane Ayu maling Daneswari. Putra Putranipun Sang Prabu Dandang. Aku ora bisa nyuwanake. Apunten nggih, ora Aku mesti nampa pidana pati. Aduh. Bali kepiye lah wong iki? Mun didhawuh Sang Prabu supaya ngluri maling Aguna jan. Mangke rumiyin mangkon kajeng kados pundi. Kakangane kados pundi? Iki Kusumane Ayu kepiye saiki karepmu? Sak menika yen ngono panjenengan kalian kowe kuwi maling Aguna kula suwanaken kersane Sang Prabu Dandang. Bangun! Padha! Aku meteng. Sek sak Kesumane Ayu kowe ngoyak-oyakan Daneswari. Duwe perlu Kepiye karepmu? Ngoyak-ngoyak adimu. kowe mesti tak Nek adimu ora mlayu ora bakal tak ngoyak. mergo ana sebab. Sebab aku tresno karo adimu. Lah kuwi Tresno piye lho? Mau gelem kok. ya potong kamu pani koyo. Lho, kowe Langkir. Angin menika pembantu dawuh dalem Sang Prabu. Kok nggih-nggih kok kakangane wong basa. Ngluri Oh iya. maling Aguna semaling. Wis katon no meneh soal aku pangling karo kowe. Wah. Soale nomene ngono. Iya, kowe katon no gagah Tanggung jawab. kaya Biyen yo kaya ngene. Ngapunten. Wah, menawa malah mlumpuk ditambah siji meneh. Lah niki ki nom saking pundine jempole paling iku. Tak Ya, ten. Ayo.
Kok? Iku nglumpuk ning rene iki. Heh, Raminten ora gelem tok pet. Yen mengko Aja ndak-uyak Raminten. Mung derek. yo nek tak paksa arep ngopo? Aku sing ora trimo. Aku yo bakal. Lha iki sapa iki? Iki matur Kusumane Ayu dan Semua ayu dane suwari. Kan kene iki ngopo? Ben ayune kediri kono to. Wah. Ayu kaya ayu. Ayu. Banget aku tuh ya koyak kok yo. Durung mesti. Ning aku nang nyawang kowe iki wedi jane lho Kakang Langkir. Kok beda karo kowe? Ketok rungkut ngono lho. Rungkut. Alus Yo, iki aku lek rada dhewe. biasa ya. Bapak Rungkut kok. ora ngerti. Lah, Kok kae urami? Aku lewat dia apa meneh terus ya tak golek iki. Ora. Kalau ndi. Jak banyune do kepiye? Iki Aku kudu piye? dadi bojone Raminten. Emang Wong jeneng katresnan ngono ora bisa dipeksa. Wong bebrayan loro-lorone kudu padha tresnane. Aku tresno. Lah nek lah wong itu ora Raminten ora ora ambekan bebrayan. Kaya Yo. Kowe iki kudune rewangi aku, wong kowe adimu. Aku ki lanjut semene gedene durung tau rapi. Hah? yo ning liyane karo Raminten nak yo eneng to wanita sing ayu-ayu ya. kae lomba. Aku seneng karo Raminten kok. Lomba opo? Ya. Simbah. Ya. Wis saiki ngene. Piye? Piye yakin. Kowe malut aku. Ning aku iso dadi bojone Raminten. Yo engko Piye saiki karo? tak suwanake ngersane Sang Prabu. Wis piye. Kok aku sing tanggung jawab. Kowe engko suwanaken. Engko aku malah dipidono. Ora Mergo jawab. aku sing entrek-entrek. tancap gawe rusuh ana ning Tanggung olahraga. jawab lho aku lho kowe. Karo kakang kowe Saiki tenang. ngene. Aku sing Sapa jenengmu sapa? Ulo. Jangan Menjangan-jangan. Nggih. Kakang Langkir uga Arjuna lan Raminten. Prayogane saiki ayo padha nderek aku. Nek adimu Suatu ora ngarsane Rama dandang ing kedhe. Kabeh perkara iki bakal tak aturke nang ngarsane tresno. kowe ora padha kuat. Saestu lho. Oh, kula nderek mergi kok iki adiku lho. Dipun jagi keselamatanipun kakang kula. Kang bakal tanggung Wis jawab. kantosno meneh Ayo saiki Nggih, dalan tanggung jawab keselamatan kakang. Ayo padha nderek aku ayo. Monggo mesti. Yo, kowe kantorno enggak. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke. Oke.